Halo, jumpa lagi konco bonsai semuanya. Kali ini saya bersilaturahmi ke senior saya, yaitu Ki Pleret yang berdomisili di Surakarta. Ini salah satu koleksi beliau, begitu istimewa. Pohon ibrik ya ini, surrealisme penuh imajinasi, sangat angker sekali ya ini pohonnya. Penonjolan sulurnya menambah keangkeran, keseraman pohon beringin ibrik ini ya, sangat luar biasa ini, istimewa pokoknya. Ya, tadi barusan kita dengarkan ya tertawanya Ki Pleret, sangat khas sekali, renyah banget. Gasnya, Bos. Oke. Iki rada kecenderung kedalamane entuk napa? Ante kursi karo nggonmu gede karo nggon aku apa nggonmu? Iki lho. Ya ya ken aku ya saiki. Oh, ya mangsanya yo. Kok tak dadi. Aku yo mau kalah karo nggonmu anting putri kok kaya ngono gilani ya ra. Ngono wae ya ra. Kuwi ngene sama jal. Aku ngeraya nggonmu. Sekretaris apa kan si sapa? Ujule Ibel kuwi. Yongki, Dudu. Pak tadi. Sanes, cah nom iki lho lemu rada lemu. Oh, si anu. Wah, wah. Si Slamet nih kan. Oh, duduk. Sana Slamet. Ah. Kok ngene aku nganu dhek sah jenenge lali aku. Tak jukuk karo bapak. Ayo. Tenang, tenang, tenang. Lah nyambung boten anu sukses. Aku ngene Mas, tidak mau ambil. Kan kadang yang lelek banyu kan garing.